Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Ketemu maneng biasa karo Cak Bagus sama di desa omah iki. Dino iki sore iki, sore tangi turu lagi matane mriyem-mriyem merem-merem melek-melek. Iki karo Kanjeng Mami arep suwi ra dipetani, suwi ra digoleki uwane jabli kan. Mbok menawa nek oleh nemu emas ning jero rambuté Kanjeng Mami. Iki ceritane ya menghilangkan rasa boring, rasa jenuh. Wah, Suwi ora mengadakan sayembara pemetanan. Wis delok emo menawa nek oleh babonan, geng. Ya sik didelok dhisik rambuté lho, geng. Acak-acak awul-awul, geng lho. Acak-acak awul-awul, geng. Goleki mbok menawa nek temu lho. Is on. Iki suwe wis ra didelok, geng. Rambut Kanjeng Mami iki sing aja aneh-aneh. Kanjeng Mami tekan dhewe iki lho. Sik belum boleh untuk dipotong karena terlalu pendek, geng. Malu Kanjeng Mami, geng. Usia sudah lanjut itu kalau terlalu pendek itu disawang wong itu ora patut. Mosok ning omah kok jilbabi ae. Kanjeng Mami iki sik urung tega. Rambut kesayangan dibrondol ndek mesakne, geng. Anggone Mas sing sapa kuwi, Mas siapa itu yang minta potong rambut Kanjeng Mami, potong rambut. Ora oleh sik, geng. Sepurane, geng ya. ya apaan dhewe? Anu dhewe. Ya aduh, Lek sing kasih aku nesu. Yo ngono kuwi apalane. Endi jablane? Isik digoleki rampetane sik anune sik tumone sik. Ya. Tumone iki jarang-jarang, betul. Jarang dipetan. Ini kan anu putung. Nemplek. Putung. Iki putung iki. Iki langsung, geng. Baru pertama wis oleh nes putih iki, geng. Meruyuk. Yo. Yo. Tapi putih apa? Oh, gitu, geng. Ora percaya lho, lho putih. Tungi. Piye, Masya Allah. Jan. Dan saya tenang lho. Nah, gitu, lho, geng. Ora percaya. Delok jalan delok. Iyo. Minyak langsung keletap. Iya, geng. Lho. Benerane ngapusi aku ki. Ora kabeh Pak Yat ya. Sing ambruk-ambruk to ya. Anu apa dosing belok gak ngerti. Mosok. Ya langsung udan. Wah, terceprang. Kudu wae lah, wae sih wong ini kan. Aku sih omong iki ning Mas Pati. Mas Pati iki. Ana sing hotel atau Yo. kosong delok jalan. Yang depan dia ayam dia. Yo, lho kae. Akeh temenan Kanjeng Mami ini. Oke, nanti tak kan, sepian, oh iya. Iki tak metaline sesuk ya, geng ya. Iki anak wedok Mbak Iken sesuk tak betani karo kancane kae. Mek mesong iki besok. Iki Kanjeng Mami sik goleki anu iki apa jenenge iki. Wan-wane akeh banget e. Yo, model ini. Angger Mana sesuai ya, abang apa kuning ya ilang wane. Semer we. Ya, yo. Salon toh ya, Yo guys. iya no. Semer nang. Entene bayaran kok kangkep sih. Yo kondang. Mut gaya. Pan ijo. Aku seneng ngene ya, kan. Sawir lho gak kok. Sawir. Apa? Abang sini. Yo, guys. Iki dihitungin serakaran kae lho. Ya, ketemen no.
ora percaya kowe. Mau. Tapi kok gak gatel ya, Mas? Ya wis kadung mabluk ora anu. Biar nyantai ya, Pak. Masa? Bayarnya kemarin berapa? Ya, tuh akor ya. 30 nih. Ya, bisa. Oh, 37 lah. Masih Mbak Yanti hari ora aku. Ya nanti paling yo carane pipit. Lah ya 30-an. 30 piro to? Ya 35 ya seneng kok. Lah iya piro jane iki, Cak? Ya 30-an. Lah iya. Nah, 30. Lah iya piro jane? Cak mau anu ya kan ya. Mana? Beli Bu ya. Ya. Sik kan. Ngucuki surung ngomong blas ngono. Wis lho. Turu ene yo. Rakek itu jam piro jam 10 berarti. Jam Hmm. piro, Bu? Iya jam 11 lho. Eneng wis jam 11 turu. Lah jam piro? Jam 09.00. Apa iya kok setengah 10 lho sik malen, 2 jam lho sikan. Ngomong kok. Ini sik delok HP lho. Oh, tok yakin ya sumpah. Iya. Bisa iring tok lagi. Mabluk ke. Magrib. Masih. Rambutnya tuh kok kene lho. Yo, lho geng. Wih, iki wae ditung sak pirang-pirang zinah, geng. Iki kendek kurang duluan. Yo, lho geng. Ripate iki sak ripat tak anu ya kan, kayak anak anu ya kan. Nana. Mana mau bel. Iki to. Heeh, iya. Oh sih. Ger. Cak ngomong enggak, Pak? Kaisa. Iya. Ya. Yo geng, sik geng iki ning pup geng. Si kecil kan sing bagus ngepup geng. Ben yo kowe Mbak iki dingenyeki geng. Iki jenenge rezeki geng. Jangan salah yo, kayak ene bocah cilik digendong kuwi pas pup ataupun BAB ataupun buang air besar ataupun lain itu tandanya rezeki geng. Rezeki akan melempar uang kepada yang membopong atau yang terkena anu pup gumang geng. Ya ganti. Kene lho kok petan kok ngaling ganti kowe. Iki ganti Kanjeng Mami wis kayak masih repot si kecil sing anu Den Bagus ngarso sik BAB ataupun pup. Nah, iki sik tak gajuli karo Suni Ken geng. Baik Ken. Kene undan to? Tak kle itu mom. Ken. Undang cepet. 3 Juli geng, ini keadaan sore hari. Sore nggonku keadaan ini lho geng. Di sawah belakang rumah ini padi mulai menguning geng lho. Padi mulai menguning semua lho. Ini sak amban-amban rumah iki sak amban-amban mengetan kono. Kebanyakan tandurane pari geng. Pari, ini ya sak enenge buyok pari kabeh. Iki saiki karo Ken nang dina to iki, jan to. Iki saiki ganti karo Niken. Iki tak Niken iki tak petani iki. Iki dadi pirang-pirang dina iki selesai petan. Saiki tok diluk sik iki. Timbane ngenteni Kanjeng Mami suneram golek iyan kuwi emang. Ken? Golek uwane Kanjeng Mami rada angel. Iki yo sorry ya geng ya, iki ceritane iki rada angel mencari pasien iki kanggo apa kuwi nggawe pasien kanggo petan geng. Karena apa? Karena ini musim penghujan. Ini di Jawa di tempat saya ini biasane ya, biasane
wangel ngene iki arep udan. Wis mangsa-mangsane mangsa-mangsane ketiga. Tapi masih banyak hujan, hari-hari hujan, tiap-tiap sore hujan sampai malam, kadang sampai tengah malam hujan. Ini ya nek terang, kadang aku berkeliling tapi gak kayak di video berkeliling kira-kira endi to sing enek wong petan iki. Sing kira-kira endi to enek sing wong kumpul wong sing anu pasukan gibah iki. Iki pasukan gibah wong itu enek ngumpul akeh rame digawe video seru iki. Wis iki tak mubeng iki. Ken, suwemu teken. Ken? Kok suwi men tentang to? Ken? Nih Ken? Suwi men. Nah, Ya aku males. Aduh batek ta. itu suwi nih ram karek lungguh ae kok. Yo. Iya. Yo males aku. Yo udah. Mesa iki berang-berang dino ora ini. Perasaan Nah bener. Ini suwi ra kramas iki kok jubel. yo engko ta. Yo, Nanti duit kok. rambutnya ini geng. Giwal. Kempel-kempel. Weket dibangun ibu. Itu mau kasih enggak? Kor kan? Ekor geng, cuwilik tapi jenenge kor ya cilik gede jenenge babon iki guys. Mantep. Mantap. Mesti orangnya kan pengen juga. Jendela. Ki kadang ya geng, kadang jenenge tumo kadang eneng kadang ora geng. Nek dek sediluk kae akeh temen, akeh banyak sekali. Karena mungkin karena setiap hari kita cari akhirnya berkurang. Jadi ini saya kembang biakkan lagi, saya biarkan dulu supaya dia berkembang biak banyak, akeh, nah aku baru dibasmi nek geng. Memang saya jenenge akeh. Atau dipetani jenenge karo buke. Awalnya petani ngene kaya mbu. Yo. Oh. Yo, iya enak geng. Tapi kor geng, yang babone sik urung patek enek. Isik kor-kor cilik-cilik, anakan. Bertelur ini kalau enggak ya seminggu 2 minggu geng, seminggu 2 minggu baru akan menjadi seekor kor. Kor ki anak tumbuh, ning masih balita. Wes burung. Wes gini. Wes. Wes kan ganti saya ya, Kak. Bertanya Pak Ibu mana? Wes kan? Adik ya selalu. Gimana adik? Adik kita sukun. Candy. Dia kayak berumah kalau. Rada repot geng. Repote mergo apa? Sing sang bocah cilik sik anu iki. Pop. Ini iki yo sik kerepotan iki bandingkan wis ben nulungi kae.
wis saiki ae wis golek sakmene ae sesuk disambungne geng. Dadine hari-hari sepenting iso ngolehne puan karo ngolehne tumo. Ini ya perbedaan antara apa jenenge kor, liso, babon. Kuwi nek babon ya biasa babon induk. Nah, kan jadi anak bertelur jenenge liso. Liso ya jelas cilik-cilik kae nek bertelur nek dadi netes jenenge dadi kor. Yang biasanya yang sing gatel kor lagi netes kor baby kayak. Atau anak tumo. Ataupun bayi tumo, baby tumo kayak. Kuwi gatel iki. Wis kapan-kapan nek enek waktu luang neh karo tak kulini njaba kono nek wong petan wong sing pasukan kibah wong dodo njaba kuwi nek wong petan tak gekne videone nek ya. Ya wis saiki ngono ae sakmene ae. Vlog kali ini sakmene ae mugi-mugi muga-muga entek itu ora entek. Lah weh. Ya wis guys, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lain kali sambung lagi untuk vlog episode berikutnya. Selamat menonton dan jangan lupa geng subscribe.